karepmu piye? Sirmu piye? Gong. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsuh Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wonge ajak rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tuladahe gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono apa piye? Nek kowe wedi ya. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu nek ana apa-apa tak tanggung. Lole. Yang aku anggres nesu ngungkuli Baladewa kandhane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti etor truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang keidit kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Ndarawati mangunekke ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, jebulane sampean wis keblethok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi. Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti dek cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyai pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa. Wah, wis kuncara asman. Ning merga netepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kulawarga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngomong karo Pandhawa, ngesuhi para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Samijan. Su. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padangane wani, petengane apa meneh? Aku padang wani, peteng wani. Petenge bener kok aku. Kok meneh padang? Manuk isine. Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mutar nek kene. Oke, ayo metu njaba legane ati ayo. Dewang Sukma mangat dinuwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman Hari Sengguni prayogano nggone ngadhep ngarsaning Manira pekelira si paman ngabyantura ning ngarsaning Manira paman Patih Plasa Jenar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabyantura ngersa maduka anak Prabu ing Ngastina namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk wonten ngersa maduka anak Prabu ing Ngastina nggir kula tampi dawuh sami-sami Bapa Werban Durna
Kasekecak wangken jengan dikulenggah wonten ing datur negari Ngastina bapa Panembahan Durna bapa ing Sukalima. Wis fokus wana sila bertapa suwalu gimbal sumorante hawela. Lha nuwun inggih Nger. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Wonten ing ngarsa paduka anak Prabu Ngastina. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngarsa paduka anak Prabu Ngastina Nger. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecak wangken jengan dikulenggah bapa Panembahan Durna. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi. Wah. Duryudana kakangku iya. Mung aku ngaturake basaku katura. Datumpa siadiatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Da gegem dadiake jimat. Kadangipun Kakang Yayi Arjuna Dimas Janaka prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang kawula nuwun Koko Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina. Koko Prabu Duryudana. Datompa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Paring maestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Koko Prabu. Sawetawis rawuh ngandika Koko Prabu Baladewa wonten ing datur Praja Ngastina. Ingkang rayi ngaturaken pasegan monokrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat Pati Indra Jaladewaku. Yayi. Akarya bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngastina. Sowanipun ing Ngaraka manggya widodane skala. Namung kepareng kula ngaturaken pamujinipun ing Ngaraka kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu kadang kula. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina Koko Prabu. Mboten langkung kasekecak wangken jengan dikulenggah. Non sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngaraka ing Mandura. Namung ndadosaken gawok raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura. Didi kelenggan sak mangke Yayi Prabu Ngastina amiji dhateng piswanipun ing Ngaraka ing Mandura supados kula sowan ngabiyantara wonten negari Ngastina. Gandeng nyatanipun nadyan kula menika tinemu werda nanging kula menika dados suwing para kadang Kurawa. Baladewa minangka dadi pengayomanipun para kadang-kadang kula Kurawa. Mila sareng kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu agahan ingkang Ngaraka tumunten bidal saking negari Mandura. Saksampunipun ing Ngaraka sowan wonten negari Ngastina, Yayi, kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Wonten wigatos menapa teka paduka Yayi Prabu nimbali dhateng ing Ngaraka ing Mandura. Menawi wonten perkawis tumunten kababarna. Kula nedya nilingaken karna mastuti sabda paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu, sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Krana wonten perkawis ingkang badhe kula aturaken dhateng resa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Wonten perkawis kasinggihan mekaten. Perkawis menapa Yayi? Menapa wonten gandeng cenengipun kalian kalanindranipun Yayi Prabu Ngastina? Menapa wonten gandeng cenengipun ingkang embet dhateng katentrem negari Ngastina? Babar pisan boten. Namung mugi andadosna ing kawuningan bilih rikalenggan samangke ingkang rayipun Duryudana nampi dhateng pasuwitanipun satunggiling brahmana kleyang kabur kanginan pandhita anyar katun ingkang namipun Bapa Begawan Dewa Buddha. Nalika semanten ingkang rayi nedhengipun mapan wonten salebeting kedaton dumadakan karawuhan satunggiling brahmana. Monggo sareng kula petang sedaya aturipun brahmana menika kala wau inggih Bapa Begawan Dewa Buddha. Manggihipun karahayun lan katentreman. Awon menapa menawi kula nampi dhateng suwitanipun Bapa Panembahan Dewa Buddha malah sak mangke Bapa Panembahan Dewa Buddha sampun kula inggahaken derajatipun Sri Nugroho dening Kang Rayi Ngastina minangka dados pujangganing praja Ngastina.
ngrencangi dhateng putriputipun Bapa Penemban Durna tuwin ingkang Rai Ngastina samangke sampun madhep dados siswanipun Begawan Dewa Buddha semanten ugi para sata Kurawa sedayanipun malah mboten namung para Kurawa ingkang sampun sewita dhateng Bapa Penemban Dewa Buddha kalebet kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka kayungyun dhateng ilmunipun Sang Pinandhita Begawan Dewa Buddha mila dinten samangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung kula suwuni pangestu mugi-mugi Sang Penemban Dewa Buddha anggenipun mapan utawi lenggah wonten negari Ngastina boten manggih alangan setunggal menapa lan tansah saged maringi kawruh tuwin ngelmu dhateng sangganing para sata Kurawa Koko Prabu Baladewa anjrah ingkang puspita kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat ilah dalah Yai lho nyuwun pangapunten menawi namung babakan perkawis anggen paduka ngrengkuh dhateng satunggiling brahmana ingkang peparab Begawan Dewa Buddha menika kala wau mesinipun boten sisah paduka Yai Prabu menika tetarosan dhateng Raka ing Mandura jernyatanipun Purbawasisa sawetahipun negari Ngastina menika wonten panguwaosipun Yai Prabu Ngastina menawi Yai Prabu menika setunggiling nalindra ingkang menang jenengipun dhateng kawontenaning praja miwah kawula negari Ngastina ewa semanten gandeng Raka ing Mandura sampun sowan wonten negari Ngastina tumunten paduka Yai Prabu paring dawuh bilih sepados ing Raka ing Mandura sakmangke mengestoni dhateng anggen paduka suwita dhateng Sang Penemban Dewa Buddha menika kala wau Yai lair batos mboten wonten raos awal sarta anggrundel manahipun Raka ing Mandura kula lair batos jumurung dhateng karsanipun Yai Prabu Ngastina namung kemawon kula nyuwun pangapunten Yai ujaring kaki nyebataken tiyang menika menawi badhe meguru menika kedah dipun tintingi jero lan cetheke ngelmu guru menika kala wau sebab kula nyuwun pangapunten jaman sakmangke menika kula nyuwun pangapunten kathah ingkang madheg brahmana kathah ingkang madheg ulah agama kathah ingkang madheg satunggiling resi pandhita nanging nyatanipun sedaya kala wau namung lelamisan anggenipun macak resi anggenipun mawi busana kabrahmanan menika kala wau malah kathah-kathahipun kiraya ngobak-obak jagat saisinipun mila kula suwun kanthi sanget menawi paduka Yai Prabu menika badhe suwita dhateng setunggiling brahmana kedah dipun tintingi langkung rumiyin dipun titipriksa langkung rumiyin dipun gelar dipun gulung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun inggih namung nyatanipun Begawan Dewa Buddha sareng kula taliti piyambakipun lair batos anggenipun badhe damel tentrem negari Ngastina nyuwun pangapunten badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa kula nyuwun priksa Koko Prabu prisa piyambak benjang tumapak ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun kadang piyambak Kurawa lan Pandhawa
menika dipun anggep dening Penemban Dewa Buddha satunggiling perkawis ingkang sanget gegirisi ing atasipun tasih-tasih tunggal trah Begawan Sabtuwarga ing miyasa ing Sabtuwarga nanging nyatanipun sami bentak sirah sami regejegan namung rebat kamukten negari Ngastina sampun ngantos banger bacin asmaning Kurawa lan Pandhawa nyatanipun turasing pandhita ingkang linangkung namung rebat babagan kamukten tumuli Sang Begawan Dewa Buddha gadah gegayuhan inggih menika murungaken Bratayuda Jaya Binangun ngraketaken pasderyanipun antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Bratayuda boten badhe gumlar wonten ing jagat lan boten badhe lumampah wonten ing Janaloka mriki. Bratayuda badhe wurung Pandhawa lan Kurawa sakmangke badhe manunggal tetunggalan nyawiji wonten negari Ngastina. Menawi perlu Ngastina menika dipun palih dados kalih ingkang sepalih dipun agem dening Kurawa ingkang sepalih dipun agem dening para Pandhawa sampun boten wonten raos memangsahan menapa niyatipun Begawan Dewa Buddha ing mekaten menika kala wau petanganipun Koko Prabu pinanggih boten sae kula nyuwun dawuh jagat Dewa Bathara yayi mboten menawi dipun petang kanthi agal-agalan kemawon menawi dipun petang kanthi tata lair panci tiyang badhe murungaken perang menika sae murungaken tiang perang menika sae sabab perang menika wontenipun namung babakan kawengisan sing menang mesti dadi pindhang sing kalah mesti dadi rempah menika wong perang kalebet Bratayuda Jaya Binangun menika ajanging pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa nanging kula nuwun sewu sareng wonten Brahmana ingkang ngendikaken badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun kula nyuwun pamunten Yayi tumraping Ngoraka Mandura menika bab ingkang Ngayawara kados pundi Ngayawara margi Bratayuda Jaya Binangun menika sanes tiyang ingkang damel gadah damel Bratayuda menika sanes titah ingkang gadah damel ning menika sing duwe gawe dewa tegesipun menika sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa Pandhawa Kurawa dereng lair wonten ing bumi menika Bratayuda sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa lha kok dadi wonten satunggiling Brahmana ingkang panguwasipun ngumpuli dhateng Jawata wantun badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun kula nyuwun pamunten Yayi menawi bab setunggal menika kula mboten mathuk, kula mboten cocok, tuwin kula mboten gathuk. Lha ing saking menika babakan menika kula aturi metang langkung rumiyin, sampun ngantos sakmangke klintu margi lampahing Pandhawa lan Kurawa satemah keseluruh dalan ingkang buntu. Koko Prabu wonten dawuh. Langkung prayogi menawi paduka Kanjeng Koko Prabu, kula aturi sak pejagung kalian satunggiling guru kula inggih menika pun Bapa Dewa Buddha supados langkung gamblang anggen paduka badhe anampi dhateng menapa penggalipun Bapa Penemban Dewa Buddha menika langkung prayogi Bapa Penemban ana jawama apa nggen kula aturi majeng anggen jengandika lenggah sak pejagung kalian Koko Prabu Mandura monggo anggenipun badhe paring keterangan ingkang gumathok babagan anggen paduka murungaken Bratayuda Jaya Binangun entuk lilahmu nggen Duryudana sampun kula caosi Purbalan Wasesa Bapa Penemban Dewa Buddha Siang Pantara Ratri amung cipta pukulun tanana liwan kaeksi mila katur kang cundha maneh rasa satra kengulun sumembah ing nuwun sewu
Prabu Baladewa padha raharja sak tekamu ana ing praja Ngastina sinuwun. Yo slamet ring sambi kula peneban. Lho. Nuwun sewu apa kaya ngono kuwi cak-cakaning Ratu Mandura. Selagining Ratu Ngastina tak dangu wae basa tata krama karo aku. Lah kok kowe ora tata krama karo aku mongko lagi tepung sepisan iki. Mbok yo nggunakake tata krama. Wong Jernalindra kuwi papane ngunggah-ungguh. Sik. Kowe aja ngawur. Ana ing negara Mandura kuwi unggah-ungguh tata krama ki dienggo dening sapa wae. Kawula sanegara Mandura ki padha nganggo tata krama. Ning ning negaraku kono kuwi ana panutan sing iso dienggo dening para kawula. Panutane apa? Panutane ming gampang. Yen kowe kepengin dibasani, kowe basanana. Wong kowe karo aku ngoko, kowe karo aku ora basa kok. Aku kon basa karo kowe iki mbahku apa piye? Werkudara. Iya. Wis meneng wae rasa omong lho Werkudara. Ya ngono apa piye? Mula nek kepengin dibasani basanana. Nek ning nggonku ana nek kepengin dibasani basanana. Nek ora gelem dijiwet aja jiwet, nek ora gelem ditabok aja nabok. Kuwi cacane wong Mandura. Ya wis. Wis nek mergo tumrap aku wis jeneng pendhita sing ora ngerti karo rasane sak pepadaning pendhita. Lho, kok ora ngerti rasane sak pepadaning pendhita iki piye? Saiki tak takoni, kowe nang kene dapukmu apa? Ingin sekawit dadi guruning Kurawa, terus diunggahke derajatku dadi Pujangga Ngastina. Mongko Pujangga Ngastina kuwi wis ana. Pujangga Ngastina kuwi wis ana, pendhitane ya ampuh, ya kondang, ya monyor-monyor. Ya kuwi Bapak Penemban Durna. Lah kok kowe urip kok ngesok-sok sak pepadaning pendhita? Apa ora ana negara liya sing iso nampa karo kowe dadi pujangga? Lah kok kowe ngesok-sok karo uripe Begawan Durna? Lho, kaya ngono kuwi apa kowe ngrasa kamanungsan? Wong Durna wae ora apa-apa kok. Durna iki ora lara atine. Bapak Penemban Durna. Mboten dawuh, Ger. Panjenengan boten sakit manahipun? Bab menapa? Anggenipun wonten pujangga enggal wonten negaring Sina. Manah panjenengan penggali panjenengan dos pundi? Oh, nek kula gak biasa mawon, Ger. Mboten sakit. Mboten. Mangkene sakit dak op mama. Napa? Op mama. Apa Werkudara? Oh. Ora takon aku. Iki ora climenting ya? Ora. Kudune kowe iki duwe rasa pangrasa ning kene wis ana pendhita. Tur ning kene iki pendhitane ora mung pujangga ning dadi gurune Kurawa. Lah kok dadi kowe diangkat dadi gurune Kurawa kok ya sago. Tegese kowe mateni sandang pangane kancamu. Kowe golek sandang pangan kena. Golek urip kena, golek derajat kena. Ning aja ngesok-sok kancamu. Monggo kuwi padha karo kowe jejere, padha-padha le Brahmana. Wis, nek perkara siji iki manyen ya wis gandeng wis kebacut aku didadekke pujangga nang Ngastina tur Begawan Durna ya ora apa-apa. Perkara kuwi ora usah dirembug. Sing dadi rembug saiki pancen niatku duwe gegayuhan kepengin jagat kuwi tentrem. Jagat tentrem sirmu piye? Ya mung kepengin ngrukunake Pandhawalan Kurawa. Merga Pandhawalan Kurawa kuwi turasing Begawan Abiyasa ing Saptawarga, pendhita ingkang kondang kaloka. Iman temen ing atase turasing pendhita ampuh ning rekodo regejegan rebut bener. Regejegan rebut kamukten negara Ngastina. Mula niatku mung kepengin gawe ruku ning Pandhawalan Kurawa. Ora jeneng aku bakal miradati kodrating dewa. Ning sing jeneng menungsa pinaringan akal budi kuwi diwenangake mbudidaya. Sapa ngerti yen to pambudidayaning dewa Buddha samengko bisa kelakon ngrukunake Pandhawalan Kurawa. Ngono. Yen nganti kelakon rukun tenan, apa kowe ora seneng, apa kowe ora bungah? Jernyatane Baladewa kuwi minangka dadi pengayomaning Kurawa. Nek nganti Kurawa rukun karo Pandhawa, apa kowe ora bombong atimu? Gegayuhaning wong tuwa sing ngomong karo bocah-bocah kuwi mung siji, supaya bocah sing dimong mau padha rukun karo sak pepadane, ora padha regejekan, ora padha bentak sirahmu ngrebut babakan sing sepele, ya kuwi babakan kadonyan. Mula kang sangka kuwi Prabu Baladewa, aku tak njaluk kanthi banget seksenana ya. Seksenana nggonku bakal murungake Bratayuda Jaya pinangun. Yen perkara kon nyekseni, aku sagu. Ning yen perkara aku nyukun percaya karo kowe, nuwun sewu aku ora bakal iso percaya yen kabeh gayuhanmu mau durung ana kasunyatane. Sebab
tumrap aku miradati kodrating dewa kuwi dudu bab sing sepele ning babakan sing abot. Apa kira-kira kowe wani syarat sranane? Syarat sranane pancen wis ana. Lho. Syarat sranane wis ana. Wis. Syarat sranane iki ming loro menungsa ingkang urip ana ing jagat iki kudu sirna sabab menungsa mau katone becik, jabane apik, jabane jujur, ning janjane atine lecek, gedhoane reget. Siji wong Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna, angka loro wong Gombak Kuncung Semar. Wong loro kuwi mati jagat tentrem Baladewa. Wah! Jajalan sepertane bawune iblis lanat. Wah, ora ngerti wangune pendhita iki, ora ngerti kabar sing sumebar. Yen to sing mbok rasani kuwi adiku lanang Dwarawati. Kadangku taruna Dwara kaya iki Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok dadi kowe wani ngeco mandrem ning ngucap nang ngarepe Baladewa, kowe bakal gawe serani nata Dwarawati. Ora weruh mripate nata iki kadange werja. Kowe arep mateni Prabu Dwarawati arep mateni karo Semar. Durung iso gawe patine wong loro. Kok tak kandangi adiku dadi apa wae? Pandhita kang winarawangsit pindha kombang angajaping madusarining tawang. Pindha kombang angajaping madusarining tawang. Pamarayu wonten dawuh nggih. Ngantos dados kados mekaten kawontenan negari Ngastina. Mestinipun anak Prabu kala wau nyuwun sewu paring dawuh dhateng Bapa Penemban Dewa Buddha bilih nata Mandura menika kadang werdanipun nata Ndarawati. Sajakipun Sang Penemban dereng mangertos. Upama aku ngerti karo ora kae pancen tak jarak niatku merga pasemoning Prabu Baladewa wis ora sarujuk. Yen to aku madhep pendhita ana ing negara Ngastina lan dadi guruning para Kurawa iki sajake wis ora cocok lan ora mathuk. Pancen tak ajab aku netangi kamurkaning Baladewa aja nganti kesuwen mapan ana ing negara Ngastina. Lho nanging menika mangke Ngutawatiri lho Penemban Ngutawatiri. Menawi ngantos Sang Prabu Baladewa menika kala wau tumunten ngajar wonten negari Ndarawati wadul kalian nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, panjenengan mboten ngertos kadadyanipun nata Ndarawati. Nadyan tinemu taruna saking nata Mandura, nanging kadadyanipun sasat kumpuli kadangipun werja. Wah menika mbebayani nggih, mbebayani Penemban. Tara apa? Kok meneng wae ket mawon Saudara. Wah, yen ora didangu aku ora wani munjo atur. Aja kuwatir kowe Begawan Durna mengko yen nata Ndarawati murina aku sing tanggung jawab. Werkudara Dewa Buddha guruku piye? Arjuna wonten paring dawuh. Malah dina samengko kowe tak wenehi pakaryan gelem apa ora? Yen pancen sing dawuh Dewa Buddha guruku aku saguh. Mbok dawuh munggah gunung mudhun jurang yen perlu jegur segara aku ora bakal wegah. Semantun ginen paton paduka Bapa Penemban ingkang paring dawuh bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Yen pancen kowe wis darbe niat kaya mengkono, mara coba saiki
rungokno jawing penemban Dewa Buddha. Yo. Bapatine Natandrawati karo Semar tak pasrahke karo kowe. Kuwi wae nek kowe iso mboyong punarpaning wong loro sing jeneng Kresna karo Semar, kowe bakal nyawiji karo Kurawa tetunggalan manunggal urip ning negara Ngastina Werkudara. Bremara remangus wamya ngambreng. Kadi karunaning kaswasih dosang Ganta astrat maca. Gonglong lalu mangulati surya mangrangsang wayah. Ucap kacarita legek ing griya Sang Werkudara. Dupi midhang sabdanipun Sang Penemban Dewa Buddha tambuh-tambuh sutaning galih. Paran marga ngarsa tinempuh datan mubah datan musik nganti kaya tugu sinukarta. Katrenjo geger njaba apa to kang dadi darunane? Ora numatan ora Gajah Murud saka Wandilan kejawi namung utusan sing karang kadempel iku Lurah Petruk, Lurah Bagong ingkang sami minggah wonten ing Gatuh Negari Stina karya kagiat kang samya mulat. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrang kanggeng awito denceng-dencengan jagat dewa Bathara pawan wonten dawuh nggih
Dereng ngantos paripurna anggen kula metang babakan Gusti Prabu Mandura. Menika mboten pangling sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Dik. Anten apa sore-sore kok dating jredil menika. Mongko anggere Petruk sowan menika jujur nggih ati kula tratapan. Jalaranipun Petruk menika Panakawan nanging dugal kewarisan langkung-langkung beto Satpol PP wingking menika. Kula kok deg-degan. Paman Lenggah Prayogi kula dangu Petruk sowanipun wikados menapa? Inggih kula sumanggaken nggih. Panakawan sawise satata nggon ngadhep ngarsaning ingsun padha raja sapraptamu Panakawan. Nona amit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni Demawaing Tawang Towang. Menawi wonten lepat anggen kula ngabiyantur ngersa maduka sinuwun Ngastina diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur. Kirang tata krami kirang unggah-ungguh mila kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Petruk? Matur sembah nuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka sinuwun Prabu Ngastina. Ndak tampa ora liwat pangestu Tampanana. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Amawahana katentremaning gesang kula sinuwun. Prayoga nunggun ngadhep Petruk. Sampun boten kirang prayogi. Bagong padha raja sapraptamu. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni Demawaing Tawang Towang lirep mano tulak mano. Manu. Hah? Manu. Newon lepatipun diagung pangasa matur kula sinuwun tebah Siti Sekul. Wah iki. Binunteling lele bakar. Mesti. Binunteling ron kelapa apuran tambah bilih wonten lepat anggen kula ngabiyanto ngersa maduka Gusti kula ing Ngastina. Iya Bagong. Kula ngaturaken bekti nggih sinuwun. Iya tak tampa pangestu Tampanana. Kula cancang pucaking remi Weni, Dumawaing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Petruk padha arja sapraptamu. Rekanapati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana Petruk. Nggih sangat anggen kalung ndadosaken jimat. Bagong padha arja sapraptamu. Wilujeng pati sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Gareng ora melu. Gareng plu. Mbaya dipresake, modar mbok men. Nggo uripe melet-melet kok mresake sedulur. Bagong pancen. Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu Panakawan. Pangestunipun Perembantuna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pun dienggo jimat paripin dajeng ning kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapradarana kowe iki ambune penguke ra jamak-jamak. Oh, ya ini kok ucul klambi. Ayo saka ngendi kowe ayo. Ayo. Keri. Kering kurang bu batik anyar karang kula ini sandangane ora duwe wong gedibal wong kere mung wong batur nek nganti kula nganggo sandangan apik mengko malah dicurigai Bagong kok sandangane apik le nyolong nendi karang wong elek kaya kula niku sarweng ngewake nganggo sandangan apik dikira le nyolong dira le njupuk ora nganggo sandangan dunek-unekke ora sopan kula nggih pun ngoten iki lah kok dadi kowe nganggo training tata-tata mbok menawa perang waduh gayamu kowe ayo piye siap mbok menawa ya des ya basane kampungku nek gelut ya des oh anyar meneh Petruk padha arja lho Ndara Werkudara? Iya. Wo cocok, Gong. Wah, do nang kene. Mula ya digoleki. Ah iya. Wilujeng bekti kula, Den. Yo.
Bagong Padhararja. Nggih, kok teng mriki ndengaran? Iya Bagong, sawetara wektu nang Ngastina. Oh, wis gek matur terus mumpung oknume ana. Oknum ki apa? Ora tau maca koran. Oknume sing digoleki maksude sing terdakwa. Oh, Gek matur. Apa sing dikendikake bapak mau? Petro, Wonten dawuh. eneng apa kowe sowan? Sepisan ngaturaken bekti kunjuk angka kalih. Sowan ngesanipun Sinten Prabu Duryudana menika boten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Boten kanthi kanyono-nyono, boten kanthi kejarak kedadak. Bapak niku kerawan Sinuwun Prabu Ndarawati. Bapakmu kerawan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika ngendikaken nek iki Semar ora melu-melu perkara iki mengko ndak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan merga pengayomaning Pandhawa menika piyai loro sing dadi suwing para Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati sing dadi pamonging para Pandhawa menika Semar Badranaya loro-lorone menika saged sinebut pamong menika pamomong lah nek sik dimong menika nedengipun boten napa boten manut nedengipun lagi rusak niku dadi kewajibaning sing momong kudu dandan-dandan Rusak lire piye? kabar sing ditampa Sinuwun Prabu Ndarawati, Ndarawerkudara lan Ndara Janaka menika nuwun sewu manunggal teng negara Ngastina, suwita karo pendhita anyar sing lenggah teng negara Ngastina. Malah sakmangke kula nyatakaken jebul pinanggipun Ndarawerkudara Ndara Janaka lenggah teng mriki lah. Nek ngoten cocok kali ngendikanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu. Suwitanipun Ndarawerkudara kaliyan Ndara Janaka teng pendhita anyar menika kala wau miturut Sinuwun Prabu Ndarawati menika boten dados penggalianipun Sinuwun Prabu Ndarawati utawi boten dados penggalihipun Sinuwun Kresna tegesipun Sinuwun Kresna menika boten cocok. Mila lajeng ngendika kali Bapak Semar. Kakang Semar, kowe utusan Petruk, Bagong utawa Gareng kon ning Ngastina kon nyatakake syukur bage dawuh karo anak-anakmu supaya mboyong kondur bendarane loro. Merga yen nganti iki mengko kebanjur tegese sing miradati kodrating jagat menika mboten namung para Kurawa mboten namung pendhita enggal lenggah wonten negaring Astina ning Pandhawa ya ngrajangi mergi Pandhawa mboten budidaya kondur dhateng negari Ngamarta utamanipun Ndarawerkudara kaliyan Ndara Janaka. Lah sowan pungkasanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara anu Sinuwun Prabu sapa Gong Duryudana wangsung. Mula rasa cepet-cepet to. Sinuwun Prabu Duryudana menika sepisan kula menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih kula kepareng badhe mboyong kondur Ndarawerkudara kali Ndara Janaka. Upamane Werkudara lan Janaka adiku diboyong bali marang Praja Ngamarta ora gelem. Oh lah niku teges pancen pun do duwe niat kepengin nyawiji kali para Kurawa. Nek ngoten Semar kalih Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna gumelar wonten jagat menika sampun boten wonten ginanipun. Boten ginanipun. Mergi menapa? Sinuwun Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa. Semar menika dados pamomong. Lah nek sing dimong karo sing nuwun sewu para Pandhawa menika sakmangke sampun gugu karepe dhewe. Ateges Semar wis ora ana gunane, Sinuwun Kresna wis ora ana gunane. Nek ngoten klebu kula Bagong kalih Gareng ya wis ora ana gunane nderekke ndara-ndara Pandhawa. Mung sakniki karing dalan loro. Ndarawerkudara Ndara Janaka niku abot lenggah teng mriki napa abot tresna kalih Sinuwun Kresna napa anu Bapak Semar. Nek abot kalih Bapak Semar Sinuwun Kresna mesti purun kondur. Ning nek tetep lenggah teng mriki, ya wis mboten napa-napa kula ora arep peksa. Ora arep peksa. Ning Pandhawa kelangan Semar, kelangan Sri Bathara Kresna, kelangan Sri Petruk, kelangan Bambang Bagong. Ngaten. Pun niku mawon atur kula kersa mboten kersa sakmangke kepareng panjenengan kula aturi paring dawuh lan anu Ndarawerkudara Ndara Janaka sakmangke kula aturi nanting Ndarawerkudara bilih sowan kula menika badhe mboyong kundur Ndarawerkudara kali Ndara Janaka. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangaksami. Petruk, Wonten dawuh sumeneya sawetara aku tak ndangu lawan kadangku Dimas Werkudara. Wah, Duryudana kakangku piye? Pun kakang ora usah dadak ngambali apa kang dadi ature Petruk. Mesti wae si Adi wis midhangetake, Yayi. Mangsa borong tak paringi Purbawasesa babagan perkara iki, Werkudara.
Bremara remango swami ngambrang kadi karunaning kaswa sing Werkudara sing tak Werkudara Kaneng marga memalatkung ing wah Petro dalam gandeng aku wis diwenehi parilah karo Duryudana kakangku mula sing arep wangsulan dudu Duryudana ning aku mangke niku malah prayogi kersanipun Ndara Werkudara pripun kowe tekan kene diutus karo sapa kalih Sinundrawati kalih Bapak Semar wigatine boyong Ndara Werkudara mula saiki aku tak takon karo kowe nggonku Suwita karo Begawan Dewa Buddha dasare apa kok diklerokke dening Semar apa dening Kresna kakangku mboten nglerokke niku mboten sing jeneng tiyang gesang wonten ing alam padang menika pancen diwenangake nggayuh undhaking kawruh ngudi wuwuhing ngelmi niku nganti tekan umur pinten mawon nek isih tumangkar budine akal pikirane isih kena dinggojak nyambut gawe wong niku dirangake budidaya golek ngelmu mergo ngelmu niku mugenane tumraping wong urip ning kula nuwun sewu nek panjenengan lenggah teng mriki niku janjane dadi ora apik pocapane dadi mboten sae mula Bapak Semar kali Sinung Prabu Bathara menika ngersakaken nek arep Suwita ya Suwita ning kula nuwun sewu le Suwita menika pendak dinapa le arep medhar kawruh menika pendak dinapa panjenengan rawuh teng negara Ngastina nek wis rampung le medhar kawruh kondur teng Jodipati aja ninggal jiwaning kasatriyan kewajibaning kasatriyan panjenengan menika dadi satriya lho panjenengan menika dadi satriyaning praja satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara tentreming kawula mboten mung tentreming kawula tentreming negara ning tentreming jagat menika wonten pundhaking para satriya ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibaning kasatriyan donya niki rusak kula nuwun pamunten lho wong srawung menika gumantung srawunge ngoten kuwatiring Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik satriya sing becik mongko srawuh wong elek kula nuwun pamunten sing dikula sebut wong elek niku Kurawa niku bakale dadi elek wong elek srawuh wong apik mongko akeh wong apik tinimbangane wong elek sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum alam pun nek mboten percaya Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling sakniki wis gelem nyolong ha to sukses bangga dheke ngoten niku tenan kula ora goro mula sampun ngantos panjenengan kelepetan dedosan-dedosaning Kurasata Kurawa panjenengan Suwita kena ning kula nuwun pamunten lho nuwun pamunten pendak mangsa kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki nek wis ya bali terus nindakake kewajibaning kasatriyan menika langkung prayogi Petro nun aku sapa lho piye iki Gong aduh wis lali lho dheke dhewe jenengan Ndara Werkudara kowe ming batur kowe ming gedibal semono uga nadyan jenenge pamung derajate Semar ku ya gedibal derajate Semar ku ya batur ora usah ngereh karo uripe Bendoro ora usah dadak ngereh karo uripe Werkudara dina iki aku ora bakal bali marang negara Ngamarta yen durung rampung kesaguhan sarta kewajiban ingkang ditindakake dening Bapa Penembahan Dewa Buddha Taunana Windanana nek ngoten sampeyan mentala kelangan bapak kelangan Sinung Prabu Bathara Kresna wah tinimbangane duwe pamong duwe pepayung duwe pujangga sing ora mikir katentreman luwung boyo aku nang Ngastina Suwita karo Dewa Buddha sing mikir katentreman ora kaya Kresna karo Semar ora tau mikir katentreman mundur ya saiki karepmu piye sermu piye gong iki Ndara Werkudara kuwi dudu mungsuh Ndara Werkudara kowe menang cangkemmu menang ora wonge ajak rembugan wis ora kena maksude piye tulodake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono piye nek kowe wedi ya nek aku blas ora wani anu ora wedi wis karepmu
Nek ana apa-apa tak tanggung. Tak tanggung. Oh, lole. Yang aku anggres nesu ngungkuli Baladewa kandhane. Mangsane saiki piye karemu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti ya Tor? Truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang keidit kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Darawati mangunake ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, jebulane sampean wis keblethok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi. Kowe kudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti dek cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa. Wah, wis kuncara asman. Ning merga netepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kulawarga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngomong karo Pandhawa, ngesuhi para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Sami jan. Su. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padangane wani, petengane apa meneh? Aku padang wani, peteng wani. Ah petenge bener kok aku. Kok meneh padang? Manuk isine. Oh, Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mutar nek kene. Oke, ayo metu njaba legane ati ayo. Mungsuh copet. Kapusan dhek. Ora saya kae goleki sapa kae jeneng. Aku njrantan ndelik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Ah, bocah ki nek Bagong ki pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa mangsaku wis do ngendemi Ndara Werkudara. Ora trima. Bagong. Non. Yen pancen ora trima perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku kan karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kon perkara Dimas Werkudara. Trondol. Aku gagas Bagong. Malah lara. Bocah kok kandan-kandan. Ya. Paman anggenipun gumujeng ngantos-kantos mekan. Lah kula menika nyawang raine Bagong. Wes guyu. Napa meneh? Nek nganti weruh.
ate kok guyune kaya bakul akik. Mau semaklon sok rene kowe, ha. Wis kaki metu njaba. Siap. Kula tandangane Ndara Werkudara. Saman weruh kula nggih, training ngenten iki mboten melas. Ora. Rasa kamanungsane nanti. Nganggo training mburi teles ngarep garing. Kok iso? Kae iki arep glengsor ning suketan. Malah pas jeblok. Maknyes ngono. Terus teng clekite bokong. Edan ndang metu. Nggih, nyempame rasa nggo gamelan metu dhewe. Panjen Bagong menika panjen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi Duryudana, aku tak omong karo kowe Duryudana. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dhuwari ning Sun Werkudara den kaparenggene sigra anjujuk dah nyewang truna Bapa Mremban badhe paring dawuh menapa? Kepasang yoga katujuhe nginu dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kelawan kahanan ingkang dumadya ning praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadah panyakra bawa ingkang kados mekaten Mremban. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana kadang Munjadipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong, apa yen engko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar sumebar, Semar krungu anak-anake padha tekaning pati, tak kira Semar bakal pepes Bayu kang tapis ora duwe kekuatan, gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan. Janaka mulat para Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh ran padha kadang ayataya kliran dinten sak mangke kula nyuwun pamit madal pasilan mangkata susulan Kakang Munjadipati. Aku percaya yen kowe karo kakangmu tak kira ora bakal kabotan yen to gawe pati ning Petruk gareng apa dene Bagong. Nyuwun pamit tambahi mestu Mremban. Sing ati-ati aja kaya bocah kowe. Kene
Patih Sengkuni kula wonten timbalan menemban. Kejaba saka kuwi Kurawa diketapake. Panakawan dikepung wakul baya mangap aja nganti digawe urip ninggih ngestaken dawuh liranan paduka anak Prabu kula semanggaken paman Ploso Jenar Bapa Penemban Duna wonten dawuh Ger sesarengan kan Bapa Penemban Dewa Buddha kula dherekaken mancing salebeting kedaton Kembul Andrawina kaliyan ingkang putra Ngastina oh inggih ngestaken dawuh paman wonten timbalan babar pisan budana kang padha seba jeneng ingsun kundur kedaton kawula nok ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan anak Prabu Ngastina sampun ngantos kados lari alit paman Ploso Jenar purna gatining pananggilan sanutasa kundur kedaton jeluk saking dampar kecara kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing perombahan cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ing sami ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun ngatinon saking Mandrawa kaya tansah katon sesanti kamulyane Oh